jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas, kawin. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus memberikan yang terbaik. Dro. Ani. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu, Ani, ini siapa? Kamu siapa? Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Kula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komeh. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kalih Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca piyambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres menika. Petuk kanca lah. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula Komeh. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Rak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana. Punten, Pak. Iya. Kula kang sowan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok kira-kira. Goblok kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunen. Ora apa-apa, bengi iki ben mbledhos sisan. Ayo ngono, sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo itu gua. Lho maksudku iki ditata Ditata rono. silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondro. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondro. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Bekucuk. Oh, Niku malah. lah, Pak Sun.
Ya ya ora masalah to, teko Lah, kok kene jenengan dadi. teker iki? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi ta? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Roma aku ngene. tenan. Heeh nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih. Sukem kula Aku malih kunjuk, izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Mbekutuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekutuk mbiyahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dia keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa ora awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lho, Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelanduan kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapah aku ya monggo-monggo ngono ki. Kae iki ajudane Wah, celoko judan to. Pak Ogut iki piyayine bagus gede dhuwur kaya kula munan piantune. Gede. Lah Oh, kowe. alah gedemu sak petelot. Kaya Potelot bucel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Umum. perhiasan 10 gram, Kuwi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan? Niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, uang lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas kaya ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Kene iki iki- apa? Kenal apik. Lho, Kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca Oh, pelek. kanca Mas iki plek. tahu petuk. Lah, Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi.
Korelasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Sok napa mawon diesel niku kan mereke benten-benten. Lho iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa ku, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niki. Maksudnya kuwi artine apa karepe apa Met? Karepe untuk beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki mboten teng Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, penak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut iku. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuane asli kok Kobuta kuwi lho, Kobuta. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iki yo ben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas Yokuru tetep dadi. Mas Yokuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk. Nek mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. K. Siati. Niku terdiri di huruf Kasi dan Ati. Nek K. K itu yaitu Nek bacok ki engko lho, Met. K kuwi cukup oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora motok. nih. K. K. Sapa ta iki mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati, Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi kaya. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok teko Kubota, teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, lah nek mosok enek ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung no. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Lah kaya sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Lho, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh, Lah susu delur madu SDM. wah sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Ora, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga. kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segoro. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Oh, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha aku sakmene gedheku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangik coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis dongkrake sepiro. Lah iya kuwi lho. Metko Badhe nambalke roda donya.
Maksude iki ngene lho, Met. Piye to, Ndru? Maksude iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, cluk kucluk. Kowe nyawang aku? Aku nyawang aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cange. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kucluk. Diagram Aku iki gare nuruti omonganmu lho. ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kowe disawang komen Lah iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Ha, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya. omonganmu. Kancamu sing kenek diapusi mek karek Aku slendro tok. tok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono, kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu, gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cange. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak, Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusuk wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. Bar mangan, bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi, gampang. piye? Lho, apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lha mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono ya. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nak gendong kan gak ning kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kaya cilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kanggo contoh kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Ping pira sampean? Pindho. Enak ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? kowe nggih contoh ya basa. Ping pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kok- kudu eling Lho, mas Mas kawin. kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki ming siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyeting-nyeting. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Eh? Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye kok? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak
empuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok. Pak Ogut piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan. Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo piye? Ya iya Mas. Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah didongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kapirian. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejerake mepet-mepet. Ngene kan kaya ape jalan-jalan budi. Kuwi apa to kowe iki? Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Mas. Apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki juku kan rada gede ta kek. Lah dijol ngene iki loro ya apik ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Sik kok. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho wetenge pindah rene anu rene ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyun sewu Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok Bang malah Titil, percaya? Bang Setan iku lho nyun sewu lho Mbak Cangi, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho Pak, nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wira. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Komen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki. Kebucuk. Ku Bekucuk. cuk Bekucuk. kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini ki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang lho, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini Iya. kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Ndro. Aduh. Aduh lah kok mak grenjel. Alah iya krasa ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak Ya dirayu nganggo apa ngono, Met? Saya minta nadanya Mas.
Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan Mandasari. budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, gitu Manggala yo. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi Roma kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Heeh. Ani. Ani. Lha nyapa? Aku peran. Sing penting kok kemet sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani ki rek. Lah kowe dadi Oh, anu. dadi Nek kira jegok Iki mboten sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas, tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to. Ani. Aku dadi telek. Apa Kita kok rada raimu ngono. apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok, Sapa sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono, Mas? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat kuwi ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki kayane iki aku jual mahal ngono lho. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa ora anak iso medun? Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Oh. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kowe delok susuh. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan tontonan moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tahu. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bos Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu dia milih pedet ya Ani. Pada matamu.
Aku Roma pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to, Met. mosok bapake Ani sandale kaya suruh bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas. Gak kuwi rawan, Met. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Modul. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah. Bapak. Apa Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelangsaran, Cok. Tak dudang. Rumah nganggo gelangsaran. Ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejaki dadi goblok gak? Tak yo gangsaran. Roma. Mana gangsarannya? Loh. Jadi Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Susah harip lho. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Su teko Penangsang, teko Sarep, teko Roma. Aku kok malah sisih gendeng. Aduh, iki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Di Ugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Di Ugut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Menggo Neng opo wani. tekan ndi to iki Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk karo Ani. Iki anu, sapa ki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Lah ya ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Campur cari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso bocah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagine? kene, ijen kene. Ya. Nggih. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati iku ya. Senes seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oh, nggih. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komet kan Oke. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu dinasionalkan. Kowe kok kan guyu no model iki.
Napa? Guyumu ki Balen kakean. balen ono, ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lagi. Kok kan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Tuhan, paling Tuhan. lagi nek MC biasa Pak Ndelala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik wis? Umur 80. 80. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga. Sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. apa mau MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tentara. Sing penting tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge iki lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Lah tau ngerti tentara kok nge-MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya Mbak Cangik Mbak Libu. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki Iya. ziarah ora enek. Makili cara ngemsini wong mati. Jare wali songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa wis. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso apa, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jare kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC ki yo Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Buntute gitu. Terima kasih Pak Deok. Luar biasa. Oke, tuan warga masyarakat mapan yang berkunjung. Oke. Dulur-dulur berkunjung saya kemauan mapan wonten ing tempuran saka Mojokerto. Yo! Yo Gusti.
Nandasari pinarak rumiyin